Thank you.
Yeah.
Oh,
nanging yen bisa tetep bulmu ae dadi tetep sing maju kudu parate. Jomong terima kowe badan sajuko. Sewu berboto berjurit maju ning pengapuranku bakal tak tebak dadane. Maju kowe papan kene kowe. Keparat mati kowe sok kentang. Oh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nek ulo salam iku aja banter-banter. Lambem juder iku lho delok ala-ala. Tak contone ngene lho, ulo salam sing apik. Delok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku yo iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe gene kan. Ayo wes rek. Ayo Kang. Padha joget wae Kang. Ayo Kang, delok ketoprak. Ayo. Risma, kudorong aneo.
kamu sak masih kebabakan kali ananging aku bilo sakti ora bakal mundur sebentar musuh kowe Brosti wis padhep pantep anggonmu gek usuh ana ing gunung wilis pulau ing papan kene aku antane kan kowe ayo saiki jandon adeli yes saiki kowe tak utus bali ana ing Kediri temenana kang mbokmu karo Sandra kira. Aku sing ngati ya Curi kau datang bersamamu, kita nolong besok.